بسم الله الرحمن الرحيم إلى مؤلفه أن الله يبارك لنا ويسهل لنا وييسر لنا في فهم هذا الكتاب وتفهيمه والعمل بمقتضاه ما أريدك يا أرحم الراحمين بشر الفاتحة أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم Alhamdulillahi Rabbil Alamin Ar-Rahman Ar-Rahim Maliki Yawm al Iyaka Na'budu Wa Iyaka Nasta'inu Tina Al-Mustaqim Shirat Al-Ladzina An'amta alaihim Ghairul al Maldubi Alayhim Amin Kalau ingin ini Sampun Pembahasan Tasyik Ilmu-ilmu ingkang -ilmu fardhu kifayah ingkang umat Islam tasih kathah ingkang dereng sakit menjangkau hususe ilmu kedokteran, ilmu politik lan sanes-sanesipun. Qad <kod> indarasalmu ddin bitalbis ulama isu. nopo malih tasih wonten kendala-kendala pemahaman-pemahaman engkang boten leres, engkang diupayakan pemahaman-pemahaman mau sakit diserap datang umat. Kot indarosa temen sampun risak, rusak hilang. Ilmu dini opo ilmu agama bitalbi si ulama isu kelawan penyelubuane para ulama-ulama engkang awon. <tuh> Mesti pun setiap tembung ulama nggih mboten enten ulama kok awon. Cuma karena pemahaman sing mboten leres kemudian dipaksakan untuk dimasukkan terhadap pemikirane umat. Fallahu mangkate Allah taala almusta'anu kang disuni pitulung. Wa ilaihi lan iku namung Allah almaladzu ta'i pertolongan. <tolongan> tipun suwuni pitulung fi ayyu'idha Muka-muka yentong lindungi sapa Allah na kita Min hadhal ghururi sangking iki tipuan Alati yuskitu kang dati ake bendu opo hadhal ghurur Hadhal ghurur mulai ingin ane tak doa niku Ilmu khilafiyat, ilmu jadalat eh, Niku terkadang ulama fikih terjebak nanggone pembahasan-pembahasan sing akhire timbule namung mempertahankan mujadalah pramila dipun atasi nengge ilmu tasawuf tasawuf <tuh> niku penting malane mangke wonten dongane sebagian ulama ndongakno murid-e tipuan-tipuan sing diblusukake dening ulama-ulama sing boten bertanggung jawab Alladhi yuskitu kang dati ake bendu apa gurur Ar-Rahmana ing Allah kang persifatan Rahman Wa yudhiku landati ake guyu apa hadhal gurur asyaitona syaitana ing setan syaitan kata umat Islam tukaran Kalayan sesama umat Islam ngoten ini kusing keplok setane. Ini. ini penyebabnya Nek diurus-urus ke ulama usyuk nih Wa kanalan temen teman ana sapa ahlul wara'i sapa ahli wirai wirai ku basa cekake ngati-ati nek urusan daharan waro niku priantun sing boten kersa nek urung cetah halale nek tiyang awam angger urung cetah harame tesih teso seta wonten sing luweh nemen wis cetah harame jeh toyan Cetho harame, cetho mandorote, cetho ngrusak marang awak, ijen dikonsumsi napa minuman keras. Harame jelas, ngrusak awak ya jelas. Ngrusak donya ya jelas, ngrusak keluarga ya jelas. Tesik dikonsumsi mawon. Wa qad kana lan temen <tuh> ana sapa ahlul wara'i, para ulama ahli ati-ati. min ulama dzahir sangking para ulama dhohir, ulama dhohir iki sing mengedepankan fikih ansih padahal ulama pada ulama lho ulama ahli wirai ulama dhohir, mukir naiku iku padha ngakoni bifadli ulama il batin kelawan keutamaane ulama batin mulane mangke delok Imam Syafi'i kados pundi tabarukan tenggene priyantun sing sejara umum dianggap wong bodoh. Tapi Imam Syafi'i ngaji kaleh priyantun wae. Wow. Wa arbabil lan para ulama sing padha nggadai ati. Maknane selalu mengutamakan noto ati, mulai termasuk ciri khose ilmu tasawuf niku mengedepankan noto ati. Karena ono al syafi imam syafi'i sapa imam syafi'i radhiyallahu anhu pun alim niku fakir alim tasawuf pengen luar biasa tauhid luar biasa sedoyo ilmunya luar biasa. Ya jelisu iku lenggah sapa Imam Syafi'i bainayate syaiban nang no Imam Syaiban Ar-Rai. Imam Syaiban niku nyambut damel angon mendha. Dadi anggere wong ngarani wong botoh Imam Syaiban niku. Wadal niku salihun zahidun qanitun. Wah, di inggil sanget Imam Syaiban niku. <coughs> Kama yak kaya oleh lungguh, assobiyu sopo bocacile, filmak tapi no perpustakaan Wayas alulan takon sopo imam syafi'i hu, eng imam sya'iban. Kato cacile, nak takon guru ne, moco buku, dak paham takon guru ne. Imam syafi'i ingat ngoten Sowan neng imam sya'iban, takon. Bah, nek ingat ingatin niki sembundi, ingat ingatin niki sembundi. padal biau sudah Bahrul Ulum syukurane ngelmu. Ngantos nate diisyarahi kanjeng Nabi Imam Syafi'i tersetebih dereng lahir. Taune mon 500 Imam Syafi'i. Niku kanjeng Nabi punate dawuh donya iki bakal dikebaki ngelmune Alimu Quraisyin. Ngalim-ngalime wong Quraisy. Jebul tumuse Imam Syafi'i. Kaifa halikaya apa? Yaf'alu berbuat sapa Imam Syaiban fi kada eng dalem mengkene au kada utawa mengkene. Bah, jenengan nek nangani ngeten sebuli carane nek nangani ngeten sebuli carane nek nganti ngeten sebuli carane. Niku takon kaya cah cilik takon ring gurune. Fayu <tuh> kalu <tuh> mongkon <tuh> uli di lahu marang Imam Syafi'i sempat diilok wong lu. Jenengan Gus Ngalime ngono iso ngaji renggone wong desa. Ngaji rene wong sing ketoke ora ngalim. Pancen ahli sufi niku mboten purun ninggalaken ngelmune. Fayu kalu mongko diaturake lahu dating Syafi'i Misluka yasalu hadal Badawi. Misluka napa utawi tiyang sing sak kelas panjenengan. Ya yes, alu iku isih takon sapa mislukah hadal badawi eng iki wong desa wong betui Imam Syafi'i mosok sak jenengan kok takon ring Syaiban Ar-Rai Fayaqulu mongko jawab sapa Imam Syafi'i inna hadza wufiqa lima aghfalnahu inna hadza wong iki rumane Imam uh, Syaiban Wufika iku priyantun sing diparingi pitulung dening Allah lima marang ilmu aulfalna kang urung sempat ngerti kitahu ingmah. Aku urung sempat ngerti ndek wis dikai pitulung Allah. Apa salahe iki tawadu'e Imam Syafi'i. Tetes beliau tasih istifadah. Istifadah ku nek Jawa ngaji dhateng priyantun sing secara umum dianggap tiang awam. Tapi beliau orang yang tinggi di sisi Allah. Niku Imam Syafi'i keroyo-royo sowan teng daleme tangklet mengenai hukum-hukum hukum. -hukum, -hukum. Malih Imam Ahmad bin Hambal wa kana lan ana Ahmad bin Hambalin sapa Imam Ahmad bin Hambal radhiyallahu anhu wa Yahya bin Mu'in lan Imam Yahya bin Mu'in yakhtalifani guri wariwi karone ila ma'ruf al-karhi sowan dateng imam ma'ruf al-karhi hmm, imam ma'ruf al-karhi bayang non imam ma'ruf al-karhi ini ku masyuri fi alamil malakut ne alamid dunya tesih masyur imam Ahmad bin Hambal tesih masyur imam Syafi'i tesih masyur imam Malik fi alamid dunya tapi fi alamil malakut masyur Imam Ma'ruf Al-Karhi. Mulane Imam Ahmad bin Hambal, Imam Yahya bin Mu'in, ngaji datang Imam Ma'ruf Al-Karhi. Imam Ma'ruf Al-Karhi ini kusing nate ngasak Imam Ibrahim bin Adham. Ye, Ibrahim, wong tasawuf gunmu iku biye. Ya anu mbah, ne boten gadah Boten kepengen luru nek gadah didum. Nah, nek boten kada nyukupno apa sing ana. Dijawab Imam Maar, kok persis asune wong kampungku, ngoten <laughs> niku." Kasune wong kampungku ya ngono kok. Nek ra duwe luru. Nek duwe didum. Nek ra nyukupno sing ana. Eh nek Mbak? nek ora duwe ora kepengin krungu luru, luru nek duwe cidum <coughs> nek ora duwe ora ikhtiar asrah marang Allah Jadi, derajat sing sampun inggil setunggal wali niku tesih wonten sing langkung inggil malih Walam yakun hale fi zahiri ing dalem zahire biman zilatihi ma walam yakun hale ora sapa Imam Ma'ruf Karhi fi zahiri ing dalem zahire didelok saben dinane ora ana biman zilatihi ma iku pangkate Imam Ahmad bin Hambal lan Imam Yahya padahal secara zahir bon sing masyhur kesuwur nggih Imam Ahmad bin Hambal Imam Yahya wong sahibul madhab. Pendapatnya siapa Imam Ahmad. Pendapatnya siapa? Imam Yahya. Orang-orang. Iku kau lihat siapa? Imam Ma'ruf. Mereka. Imam Ma'ruf. Masyur fil malakut. Wa lan ono sopo Imam Ahmad bin Hambal. Lan Imam Yahya bin Mu'in. Yas alani podotakon sopo priantun kalih. Hi eng Imam Ma'ruf al-Karhi. wan Syekh Abdul Qadir niku mawon tesih ifadah istifadah dateng priyantun sing secara zahir pol inone. Onten tiyang mendhem saking mendeme wis pol, pol mendeme ora sadar apa-apa. Syekh Abdul Qadir liwat, mbok menawi kula punate crita. Kalayan murid-muride Syekh Abdul Qadir. Terus tiyang sing mendhem niku meleh terus takon. Ya Abdul Qadir wa Isha Abdul Qadir. Allahu Qadirun. Gusti Allah niku kuwasa nggih. Naam, Allahu Qadirun. Ya Abdul Qadir, Allahu Qadirun. Abdul Qadir. Gusti Allah niku kuwasa nggih. Naam, Allahu Qadirun. Iya, Allah kuasa. Ping 3. Allah katheron. Naam, Allah katheron. Bareng Beng Tigo niku Syekh Abdul Qadir noange nangis-nangise. Wis noange sapol-pole bal nangis. Nang kethus murid e do gumun. Lho Syekh Abdul Qadir ki ana kok takon dijawab ping telu kok terus noange sapol-pole. Bal Ditangleti wonten napa Syekh Abdul Qadir? Iki loh. mendem iki mau takon aku Gusti Allah iku kuasa tak jawab ia kuasa Gusti Allah niku kuasa nihh iya kuasa Gusti Allah niku kuasah iya kuasalah kuasa, kuasa. terus maksuti nopo kok jeneng-jeneng nangis pertanyaan sing pertama Gusti Allah niku kuasah ndamel wong eleke kados kulon Niki iya kuasa Kusti Allah kuasa nge, nda melpriantun sing bua guse katus njenengan, si Abdul Qadir. Iya kuasa, sing nomor telu. Kusti Allah kuasa nge, merubah wong sing ele kados -e katus kulo dati ape njenengan, merubah wong sing wabi e katus njenengan dati ele e katus kulo. Niku sing ditangisi si Abdul Qadir. Mulai nyebutin kengeng, kulo njenengan ngroso aman kalayan makrullah wa makaru wa makarallahu wallahu khairul makirin satu saat kula jenengan nek sampun dikersakno Allah dadi wong apik nggih ora angel dalane kosok wang wangsule wong sing asale apik nek Allah ngersakno elek ya ora kewan dalan <coughs> Neng, aja terus nggo ngendon-ngendoni wong sing wis apik kuwe ku ketoke salaten ngempeng hurung karuan ngene lu aja ngono ra terusno kowe li ngempeng tingkatno ndokmu ikhlas lah ngoten jo mbok weden-wedeni nggih ketoke sing mendem ngene karuan elek terus kok yo pancen nggih ning aja mbok kandhani ngono engko malah tambah mendem nggih lumrahe wong lampai lampahe apik yo sedane apik kapan lampai elek Biasane ya tek matine ele. mugo muga-muga isa ngaleh apik. Ning biasane matine elek. Lwane sering gulamatur, ana dawa ulama al-bidayah lahiyan nihaya. Setad awal adalah cermin dari finish akhir. Wong kapan kawite ape lumrahe pungkasane nggih apik. apan kawi elek muga-muga ya dadi apik ning lumrahe ya dipungkasi elek mula nek ana elek dikon ingkar Orang ini, aja mbok ingkari engko nek ketemu kowe ngaleh elek ora ana dawuh ngono iku ora ana ya kudu diingkari terus dongakno ya dongakno awake biyamba muga-muga aja ngesek tumindak ngono iku <tuh> Waqat qala lan temen dawuh sapa Rasulullah Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lama kan jenabi, opo? kila nalikane ditangkletake lahu marang Kanjeng Nabi, kaifa naf'alu? Apa pertanyaan kaifa naf'alu? Kaifa naf'alu iki jumlahe dadi naibul fa'ile kila. Kaifa kados pundi Kanjeng Nabi? Naf'alu berbuat kita. Idza cha annalikani teko nang ing kita amrun apa urusan lam najid kang dereng nemu kita hu ing amrin maufi fi kitabin ing dalam Al-Qur'an wala dereng nemu sunnatin ing dalam hadis Kanji Nabi lek tepak ana tumindak sing dicocokno teng Qur'an dereng neng nenggor cocokno teng hadis dereng nenggor jane ora ana cumak Sekilas kula jenengan kancok ngoten. Lho ngene iki no Quran apa dalile? Ora Jane, orako, ora ono. Jane ora kok ora ono kita sing dereng mampu menggali. Merga yang ngelmu sampun teng Quran. Jamiul ilmi fil Qurani lakin taqasara anhu afhamur rijali. Wonten ulama moco ayat <tuh> Kullun fi kitabin, sedaya umpun tertera tengene al-Qur'an. <tuh> Terus maca keterangan, wong iku nek mati ne iku orang rasa noloro. Wong iku nak Qur'anin di, di lurur, ramblepek, ngasihara kecekel. Bisan, balenine, khatam pisan, balai khatam pindu, balai nina, gak pitu, balai nina ceranenggor, ngipi ke panggi Nabi. Kanjen Nabi, terosnya sedaya teng Koran wan, ten kok kula manggihi wong sing mati nepe, orang rasa narkoso, loro, niku manggihi teng nopo. Gulek nak surat Yusuf, Mmm, sira dheweku sing nerangno critane Nabi Yusuf. <tuh> Diwaca jerane Enggor. Diwaca malih jerane Enggor, suwe-suwe mandhap dungek ayat niku. Mmm. Sing tangane diiris-iris ra krasa Ya Allah. Kulna hasha lillahi ma hadha basyara in hada illa malakum karim Sedulungnya itu apa? Dan ini teng ayat ini Jadi nalika Nabi, Nabi Yusuf Sampun dewasa Datus priyantun sing sempurna Gantengnya sempurna Dedeknya sempurna sembarangnya Jalikha, jengini manusa, nanti dipoyok iya matu seri iya ngira. Berkuling, moyok kebangetan nari. Jalikha iya kewapong, karo buddha kok seneng, iya. Hmm, Akhirnya digunjing kesana-kemari, kesana-kemari. Jalikha ratrimo, damel nopo. rame-rame. Ulang tahun nggih, diundang kabeh wong wedok-wedok niki. Wes diiki nampan setunggal isine buah, kalau lating setunggal. Latinge buah, piki ra garuan. Bareng pun Zaliha Nabi Yusuf, "Yusuf, konek tamu ku wis siap mulai ngeceki buah, sampean metu ya. engko lewati siji-siji. Falam maro'aynahu akbarnahu na wa qatta'na aydiyahunna wa qulna hasya lillahi ma hadza basyara in hadza illa malakung karim. Bareng Nabi Yusuf medal wong wedok sing diundang kabeh niku ngerti Nabi Yusuf kabeh menteleng dhek ora sadar nek ngejeki napa buah wala dine dipeseno sing paling landhep buah wis diceki ngasek daginge katut kiris ngasek epe-epee wong wedok iku disiseti kabeh daginge tenan iki sedak krasa Nabi Yusuf pun mlebu lakek do krasa donangis kabeh la kaya ngene iku wong mukmin nek ajeng seda pirsa asmane Allah dak ngrasakno dijabute nyawa wow, sing larane ngungkuli wedhus urip dilulangi niku to kene ayat niku kecekle tengene ayat niku la ceri ayate crito re ora kandha ngene sing sapa wonge ora ngono re sing sapa wonge ya terus ketok ngene crita iku nggambarno benjing Yang mukmin sing seto husnul khotimah niku perso asmane Allah boten ngerasakan sakit nali kono bo dugi panjang niku wong soleh niku badhe seto di nih malaikat Israel ajeng dijabut songkom ripate Amal saya sing dilampai kalih mripat ngadang-ngadangi ampun medal mriki malaikat niki mripat istimewa, wah niki nggo ngeti Quran terus ngeti wong wedhek pendak bojone tok liyane mboten ate pirsa dadi pindah teng mulut ngamal sing saking lesan, teka ampun malaikat Niki lesan niki dak ana sing metu kejaba suara Quran, dikir, maca selawat, ngelingno wong ngandani wong saire. Ampun. Sangking kupeng kupinge bela, saking tangan-tangane bela, saking sikil-sikile bela. Niki sepu di Gusti dereng pulun medal niki nyawane. Ha, tulisan asmane Allah no epe-epe-mu entongno nang no arepe. Engko lara ndek. Barang perso asmane Allah iki siap dijabut buatan ngrasake sakit mergo kathah ngamal saene jadi perso asmane Allah niki wis segala-galanya ngasek sakit sing mestine tak terbayangkan buatan sakit kraos Lalu, para ahli sufi niku ngoten-ngoten niku paham. Ya, ilmu-ilmu sir namine. Mulane ngantos Imam Ahmad bin Hambal, Imam Yahya, Imam Syafi'i niku keroyo royo sowan dateng Imam Ra'i, Syaiban Ar-Ra'i nggih, ya, Imam Syaiban ya, Syai Ar-Ra'i dateng Imam Ma'ruf Karhi. <tuh> sesuai nalika kanjen nabi ditangkleti. Kanjen nabi nek kita tepak nem, merangguli urusan sing teng Quran dereng manggih teng hadis dereng manggih niku carane nangani sembundi. Faqala monggo dawuh sapa nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Salu takono as-solihina ing wong saleh Kut tiang soleh niku nek melampah ngangge perasaan, ngangge sir. Nek tiang tiang ahli fikih melampai ngangge hukum hukum. Nek ngene ngene, nek ngene ngene. Terkadang satu saat ono perkara sing ora iso diatasi, ndak ono kebijakan. Hmm, contoh nih, contoh. Kalau nyontok akan bermain uang mundut bank. Iku nek sampean takokno ahli tasawuf haram. Nggih. Okay. Ali paling enteng makruh iku ae nek bungane ora disebut nalika akad. Telu. Makruh syubhat haram. Amin. Para ahli muktamar saking endo milih sing haram. Nenek Mbah nek wonten tiang takon didelok sing takon mmm nggih sing takon utang wis ra isa tangga wis ra ana sing gelem ngutangi mbok jarno mati hmm, mulai terkadang ya wis utang ngoten mbok aran ning halal no. lha wong sing posisi ngono iku wis darurat tapi mbok apakno wong batange oleh dipangeni Agen apa mboten. lamun batang wis ra sing ana wong menusa sing dak gelem salat, iku kon mangan kok. Merga wong, wong sing ra gelem salat kan kena dipateni. Iku kena dipangan. Ning <tik> ya aja ngarep ngono nggih. Jake sembarang kok. Beras jake. Hmm. Lah kebijakan ngoten medal saking pundi? Nek mboten saking sir. Wong ditelokna hukume ya ngono. Cara ahli wae ngono. Ha melane wong syufi niku satu saat pol hati atine Terus nek wis mentok dak ana solusi ape mbok jarno piye? Niku melane Kanjeng Nabi salu assolihin. Salu takono sira kabeh assolihina ing wong-wong kang padha soleh. Muga tiyang saleh niku kale Allah sae. Okay. Toro bakal ngawur mboten bakal. As-sufi ngawur mboten bakal. <kleh> Waj'alul ladate na sira kabeh ing wong saleh syura. Hu ing masalah amrun. Waj'alul ladate na sira hu ing amrun syura ing perkara kang dirembuk benahum antaraning wong-wong saleh. Lanen nuwun sewu. Sekelas kelas Mbah Mun niku nggih satu saat anu takono Mbah anu ya e, takono Mbah Fulan aja dianggep Mbah Mun karah alim tapi karena ada sir di situ nggih terkadang nek urusan-urusan sir ngoten niku beliau takon sing secara zahir wong mau sang ngisore derajate tapi mboten Wali dhali kalan korono arai iki Kaifa naf'alu idha ja'ana <coughs> Kila didau hake Karena berdasar dari hadis itu Ada dawuh Ulama udhahir zinatul ardi Ulama udhahir utai para ulama Sing netepno hukum kelawan dhahiri berkoro Zinatul ardi kusing dati papayase bumi wal-mulkilan kerajaan donya. Wah nedane ahli fikih rusak kabeh, Pak. Bondolan ngawur kabeh. E, Supaya ana adil, ora terjadi ngawur, sing tuku ora dirugikno, sing adol ora dirugikno. Diatur karo ulama az-zahir. Syarat rukunne dodolan, nggih. Kadang dikandani dorang andel. Aja ngijo ngijo iku adol pelem ijeh pentil. Dikada nirang andel. Padal ulama zahiri zinatul ardi. Ben wong iku sing gelo, kuwi aja adol pelem sing lakik pentil. Dikanda nirang andel. sing penting dak barbarane engko dak wis padha setujune ora iso. Saiki pelem delok kembangnya kok ngono iki wah iki lagi wah separuh ngono ini nek tak tebas paling orang metu 10 juta perhitungannya bakul ngira neng Allah kan ora iso sampai di sini ngono iku jebul wayai meh tua angin, angin rontok pirang-pirang nih rontok kurang kenal kejebol tinggu rujak aku kuwi ape rujak masa sakol. Pelem pentil sakol mbok dol nggo rujakan. Sapa sing nuku? Waduh gedon aku lho. Wis tak bayar 6 juta pikir aku metu 10 berarti papat dari malah tak unduh mau jadi rong juta rugi pinten rugi patang mm. juta ora bakal ora apa-apa aku ora susah orang ngandel wong ilang 10000 eling gelas dina sewengi jeng remeng waduh rokok telu ilang nggih ra mm. <laughs> nyo wetku ora iso wetku disewa sing disewa wit sing dicipuk wae <laughs> nyewa ku dimanfaatno barang okay. paling-paling enten lho andani besok iki aja mbodol ring wong ya ning aku tetep rene engko anggere tuwa aku rene engko ngakatine engko nek wis tuwa ya mmm iku ngono lah saiki sing dodol dikandani ulama zahir orang ngandel kira alah biasane wulan november udan wis mulai teko angin gedhe eh este tebas patang juta lelah sing dikenane kok mek entuk 2 juta setengah romanesane wis mundhak karo tengah. juta delalah ra angin ra ono udan nggo ambule pol wae niku ditebasno entuk juta ora e, apa-apa Kang aku ora gelo alah sing kandha sapa sak kelasem kok 2 juta setengah roh rolas juta kok ora gelo Tapi nek wis tuwa wis karuan iku barange wis tuwa diundhuh pahyu zamene wis. Planet dilarang ijo iku mergo ngoten niku. Ulama az-zahir supaya donya iki runtut apik. Lah ulama az-zahir zinatul ardi wal mulki. Wa ulamaul batin uta ulama batin Iku sing diarani asyufia. Zinatus sama iku sing dadi pepaese langit wal malaku tilan ngalam malaikat. <tuh> niku ulama batin. Melane ulama batin niku remen eh para malaikat ku remen dateng ulama ul batin. <tuh> Nyambunge teng malakut. Wa qalal junaidu dawuh sapa Imam Junaid rahimahullah. Kala ngendika sapa Imam Junet eh Imam Junet ngendika kala dawuh li marang ingsun asiri sapa Imam Siris sakoti. Aku tahu dikandani guruku diuneni ngene Ke <tuh>. asiriku asiri, asiri Sakati niku gurune Imam Junet Sing masyhur kan Imam Junet sampeyan macara nek percaya Fatihah Fatihah kanggo sing kata ra Imam Junet daripada Imam Syekh Syaqoti nggih ya. Aku diuneni guruku ngene kok. Qala dawu limarang sun as-Siri sapa Imam Syekh Syaqoti, sayyhi yaiku guruku yauman ing dalem siji dina. Nang junet idza kumta nalikaning adeg sira min indi sangka ngarsaku. Famen mongko nuli ing sapa? Cani Nang, no, <gul> tu jalisungancani lungguh sira neng kene nek pas ora ngaji nok nggonku kowe awormu kultu matur ingsun al muhasibi imam muhasibi bah niku alim arif fi fizamanihi alim ma, maarifat alim mampu menyatukan ilmu zahir ilmu batin niku imam muhasibi <coughs> dijengakna muhasibi merga ahli neliti awake dhewe kekuranganku ngene ndek iki aku nglakoni ngene kudune cepet-cepet tak tebus nganggo ngene ndek ngene aku sempat ngene ngene terus dihisab dhewe awake dijengakna muhasib muhasib niku manane ni wong sing seneng ngitung-itung ning ngitung, -ngitung. ngitung awake dhewe orang ngitung wong liya <laughs> nek kula jenengan seneng ngitung wong liya مله de eku ngene ngene padahal e ndek eling ngono iku ngluehi muhasib namine tukang neliti ning neliti wong nek nah, imam muhasibku tukang neliti ning awake dhewe kula nuh mbah nek pas mboten sawan njenengan kula swat sering nggih nggaos teng imam muhasibi faqala monggo dawuh sapa imam eh <coughs> uh, msirris ya wis bener kuwi khudh ngalapo sira min ilmihi sangga ngelmune muhasibi wa adabi lan ilmu atabi wujugo akhlak e estimai wae nuta ya ning ochi estim kok wa lan ninggalo sira angga saking awakmu tasyqiqahu ing pendapat-pendapat sing bingung none Imam Muhasibi al-Kalam ing pendapate. Tapi nek ndeke bahas apa sing kowe bingung, kowe ora usah mbuk jipuk iku. Dadi jipuk ku ya kudu ora kudu kabeh. Ku adab kowe anut kowe Muhasibi kowe. Elmu ne anut Muhasibi. Tapi nek wis mbahas ilmu al-Kalam utawa ndeke nentang ulama liya sing bahas ngelmu kalam, aja mbok tiru, ora kuat kowe, ora nyandak al Nek mlane urung tentu uang ngaji renggone gone Mbah Fulan terus dadi apik malah terkadang anu re metu bluboe re. Lho oh, Mbahyai nyerang noko ana wong muendem iso dadi ahli swarga gara-gara nulung asu. Ya pancen ana ngono iku. Ning aja diceritakno ikune tho. Le tobat piye urung sempat diceritakno re. Enggir sing mendem-mendem tambah sregep hmm, nek dilokno wong. Hmm, urung karuan aku ketoke ngene. Besok nek mati urung karuan apik kuwe. Ya pancen heeh ra. Urung karuan ku pancen heeh. Ning ora ngono mlakune. Nggih. Yeah. Mulane wong dikon ikhtiar iku mergo urung karuan iku mah. nek ndeke punya pendapat sing no kowe bingung utawa ndeke ngerot ulama liya warad dilan oleh ngerot oleh nulak Imam Muhasibi alal mutakalimin terhadap para ulama sing ahli kalam kuwi aja iku ya hmm. bareng Mbah matur sarane pamit summalaamma wallaitu nulinalikaning mungkur ingsun bareng aku wis arep muleh aku jeh di tinggi dikani, ya aku lu dawa guruku, Imam Sirri shakati. Tak tahu enggak, no ya nang? Ja Allah sahibah hadisin sufiyan, wala ja'alaka sufiyan sahibah hadisin. Ja'alamu kumukun datikna kaing sirah Allah sopa Allah, didatikna sahiba hadisin ing wong kang faham tentang hadis. Tak tahu enggak, ya no nang? Bermuka uripmu, kuwe paham hadis, ngerti hadis, Sufian tur dadi ahli tasawuf. Sufian Sufian ing ahli tasawuf. Jadi, tak dongano kuwe dadi muridku pinter fikih nganggo dalal hadis ning sing ahli tasawuf. Hmm. La j'alalah, muga-muga ora dadekno sapa Allah kae ing sira. Syufian eng ahli tasawuf sahih hadis ora tak dongakno muga ahli tasawuf lagek isa memahami hadis bahaya niku wong sing tasawupe didisikno fekie dereng paham bahaya terkadang dadi kafir zindik yo niku ahli hadis faham hukum tasawuf e loh iku istimewa dadi dhewe nganggo amal ya kenceng ikhlase ana. Nggih. Sedakoe so, ya kenceng ikhlase ana. Nulung wong sregep dak tau rumangsa luweh mulya. Iku cgine dawadu. Dadi ana semangat mbantu wong ning dak tahu sombong. Merga ahli hatise terus Eh, apa? Nggih ahli se terus belajar tasawuf. Orang belajar tasawuf lagi belajar fikih. Liru nek ngoten. Napa male fikih tok tanpa tasawuf iku dadine fasek. Tasawuf tok tanpa fikih dadine zindik. Nggih. Man fasa wa lam yatasawwaf tafassaqa. Wa man tasawwafa wa lam zanda ya tazandaqah ini ya, mulai ini kudu diimbangi niku. ini ya wong nek fakir ansih itu terkadang sekilas kaya gampang enggak gampang gampang enggak gampang Gusti Allah ngapuronan sholat kurang-kurang sidik lu kok kurang-kurang sidik kan jeng nabi walu kengone kurang sunat siji ora tau re ya Lan jenengan nek wis maca critane sufi Yamane maca Isatul Libat anggon bab wudu mangke wonten cerita-cerita sufi. Lali nglampahi ngeten to niku. Nek nalika wudu kan disunatno ngeten nyapu rancang lali ngeten niku lho. Ling tobat niku salat sunat 500 rakaat anggere bengi ngantos setahun. Oh lingo tobat. lali ngene iki. Kula jenenge ngene ya ora. Ngusap kuping kadang ya ora alas sunate kok. Mas ora ya pindo pisan, ping telu wis sunat. Ditinggu, nek ditingual kabeh. Nggih lho. Ngono nek dilokne, sepira-pira ujar tak lakoni, sing ra wudue ana kok. Pira-pira aku salat dangtek, sing belas e ana kok. Lah iku. Gara-gara nak urusan agama kok delok ngisore, dadine ngene kumpul lupa. Melane nek urusan agama kan ngetindure, dhuure, nek urusan donya kon ngeti ngisore, nggih. Okay. Tak dongakno neng muga-muga kuwe ahli hadis tur tasawuf. Ora tak dongakno tasawuf sik terus lagi ahli hadis. asyara awe isyarah sapa iman sirris zakati awe isyarah ila annam marang sedune wong hasalah kang wis hasil sapa wong. al hadisa ing hadis wal ilmal lan ngelmu summa tasawuf nuli mendalami tasawuf salate wis sregep nggih tau ninggal jamaah limang wektu ra tau ninggal kaya tasawuf Wah luar biasa. suama ma'ar atau ninggal, tahu rumongso luwe hape dibanding wong liyo. Iku tasawuf ni, ikhlas. Yeah. tasawuf iku mainnya pun adab Orang syarat rukun, syarat rukun ni harus keliwat deh ingin ingin nanya ni bagiannya pun. Inna tasawufa lahual adab ngira hmm, Nah Sufi niku wonge tasawuf niku tumindae Sufiyun maknane wong sing lelampah tasawuf faqih wong sing ahli fikih nek fikih ngelmune faqih wonge tasawuf ngelmune sufi wonge Sumata sawafa wis belajar hadis puaham ilmu reti terus tasawuf aflaha Mongko bejo sapa wa manutai sapa wong ta mendalami tasawuf sapa wong qoblal ilmi sedurunge ngerti ilmu ilmu fikih khatara mongko mbahayake sapa wong khatara mongko mbahayake sapa wong binafsi terhadap awake Deh, mong sisi rohmati Allah sisi ridan Allah iku gede gusti Allah iku gampang. Akhirnya sholat kadang rabu duh oh, rabu duh duh siete apa rabu duh de, si de rabu duh rasa ya, rasa rasa Lu rasa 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 Wudu ra isa tiwas kesel ning haji. Wong rukuné haji iku tawaf. Tawaf syaraté wajib suci saka hadas loro. Wudhu ra haji ning mabrur piye macare? Wong sahé urung lho. Sahé urung kok njaluk mabrur piye? Ngono iku kadang jembantah kok. Lamun ngono li Allah nampa le isa. Lha iku jenenge ora jalur, ngomong kok ora jalur. Eh. Almah uh, Allah orang ora ono haji rono apa-apa Allah ngeki ganjaran wong haji lah iso nek ngono. Wong oh, Gusti Allah ku iso nen kudu ana, cha eh, apa ngamal ku kudu ana ngelmune. Ana cara cara-carane niku wonten. Mulane temriki man tasawafa qablal ilmi khatara binafsihhi wa man hashal hadis awal ilma summa tasawafa aflaha nggih okay. imam sirri sakoti sing dawuh niku fa ingulta wallahu a'lam Mawla ya ala al -hal. وَعِتْرَتَهُ وَالصَّحْبَ وَالتَّابِعِينَ قُلْ لَهُمْ يَا مَنْ بِكُمْ نَرْتَجِي لا وَالْهُدَى وَالْخَيْرِ وَالْحَقِّ وَالْأَخْلَاقِ وَالْحِكْمَةِ لَوْلَا بِكُمْ سَيِّدِي 哥们。

yo sure. المعبود في كل مكان لا اله الا الله المذكور بكل لسان لا اله الا الله المعروف بالاحسان لا اله الا الله كل يوم هو في شان لا اله الا الله الامان الامان من زوال الايمان ومن فتنه الشيطان يا قديم الاحسان كم لك علينا من احسان احسانك القديم يا حنان يا منان يا رحيم يا رحمن يا غفور يا غفار اغفر لنا وارحمنا وانت خير الراحمين وصلى الله على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه وسلم Walhamdulillahirabbilalamin. Insyaallah muludane kula barengake khole bapak so ibu so kakak. Mati lahir nggih. Mangke tanggalane nenggo pengumuman insyaallah mati lahir. Mangke setiap akat angger nggawa burunan. Nggih. Sangsale mboten usah kathah sing penting diniati hormat maulid